kados paripun anggen kula nampi bengdaripun Koko Prabu menika kados dene sowanipun anak kula ing Randu Gumbala pun Antasena Koko Prabu jagat wasisan iku bathara wayah tur jagat Yayi nadyan ingkang raka ing Mandura piyambak gumun ing atasipun Antasena sowan mongko tanpa taliwur ing saderengipun Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun dene Antasena sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina Koko Prabu lenggah ing prayogi ngestaken dawuh nggih anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangudap nanging kababar dadi pakarti Antasena padha raja sak praptamu Antasena selamat Pak De tekaku ralangan Swijapa tansah pinaunganing kawidadan nering sambikala aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di ya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana tak gegem dadekake jimat anak kula nang Antasena padha raja sak praptamu nggih Pak Di bule selamat tekaku Pak Di wah kok bule to mbok ya Baladewa ngono kok kaya kebo wae ya Pak Di Baladewa selamat tekaku aku ngaturke bekti katur ya Pak Dewi Baladewa ya pangestu ning wakmu Mandura wae tampanana ya tak gegem dadekake jimat wayang Mas Antasena katuran Karaharjan Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku Mbah aku ngaturke bektiku kunjuk ya Mbah oh inggih nggih kula tampi dawah sami-sami oh nggih putuku wong bagus putuku wong jronet putuku wong sigit Antasena kowe padha raja sak praptamu ya Li ya nggih ya nang selamat tekaku Mbah Simbah Sukalima to iki oh iya aku mbahmu Begawan Durna ya iya aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh iya tak tampa oh ing atasane negara Ngastina bapakmu kuwi karo aku ngaku bapa ngaku wong tuwa ngaku bapak ngaku guru kowe kuwi anake Werkudara kok ora mampir ning Sukalima ora ngabari Sukalima aku mau mampir ning Sukalima Mbah lho kowe mampir ning Sukalima heeh ning suwung ra ana wong Mbah Putri lagi mangan kolonjono tak takoni iki ora wangsulan wing bengi ngeh wae pancen Mbahmu Putri ae gejala bisu oh aja sok takon Mbah Putri takon cantrik-cantrik ning Mbahmu Putri kan nek tok takoni ora maur ning malah mengko malah ucul ya penak nang lumbamu ya nggih Antasena putuku wong bagus ya wis ora kurang kepenak Mbah Antasena ana dawuhmu apa Pak Di Suwan nun poti nimbalan apa diutus pepundhenmu Pandhawa wong tuamu Pandhawa apa pancen saka karepmu dhewe sing gedhe pangapuramu ora saka karepmu dhewe ora saka karepe pepundhen Pandhawa aku sowan saka karepe sapa lah iki ngene aku ki arep satriya ning cedhak karo para Panakawan ya klebu Semar Gareng Petruk Bagong nalika semana ning pertapak utawa ning kasatriyan Randu Gumbala aku ngrasake sepi aku pengen dolan ning Karangkadempel guyon karo Petruk karo Gareng karo Bagong ning tekan Karangkadempel sing tak temoni ora kabagyan jebul lagi padha tangis-tangisan ya kuwi Gareng Petruk karo Bagong sebabe apa para kawan kok padha sedih jalaran wis ana 3 sasi iki kakekne Semar lunga saka Karangkadempel mongko ora ana baban sing mengondo ing semende banon kang tinumpuk lunlunan sing puntes ora ana kawula pedhukuhan sing entuk pamwelinge Kyai Semar Badranaya lah Gareng Petruk Bagong nalika semana sambat karo aku kon goleki menyang endi dununge bapakne kon takon sapa wae sing kirane wong kuwi ampuh wong kuwi waskita wong kuwi pancen lantip panggraitane aku bingung aku kudu nendi lek ku goleki lah kok maknyut aku kelingan Eyang Durna Eyang Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor wasis lantip panggraitane tur ngerti sadurunge winarah mula ora jenemukan nek kondang monyor-monyor iya mula terus aku tekan negara Ngastina kene wigatine nuwun sewu lho janjane aku ora arep ning negara Ngastina mau pancen bener-bener tenan-tenan wis mampir ning Sukalima ning jarene cantrik Sukalima Eyang Durna ning Ngastina terus aku njujuk negara Ngastina lah kok dilalah ngepasi dina Pasewakan Agung nyuwun pangapunten ya Di
Nyuwun sewu nek sowanku iki ora duwe karep karo panjenengane Pak Dito. Ning aku tak nyuwun ngampil Begawan Durna ora ketang sedhela wae. Jilih Bapak Durna. Entuk ora? Sewengi wae. Arep ngopo? Ming arep tak takoni nyang endi lungane Semar Badranaya. Nek Eyang Durna kuwi ngerti tegese netepi marang kondange le kondang pendhita kondang monyor-monyor. Ning nek Eyang Durna kuwi engko ora ngerti, aku ora trima. Tantrimane Antasena. Tantrimaku Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Dasarmu apa kowe wani matur kaya mengkono, wani nglungake marang Bapa Begawan Sukalima. Kose Eyang Durna iki wong endi? Kuwi wong atas angin. Kuwi dudu wong Kurawa, ngono. Nek Eyang Durna kuwi wong Kurawa, aku ikhlas, ora apa-apa. Dasare Kurawa kuwi kadange Pakde Duryudana. Ning Durna kuwi dudu wong kene, dudu wong Jawa, kuwi wong luar. Ngono. Kuwi wong manca, kuwi nek nang kene janjane turis, ning turis pekok. Durna kuwi. Ngono. Le manggon ning kene mergo mbok paringi derajat pangkat lan semat ya kuwi pendhitaning ratu mula terus manggon ning kene. Lah, nek nganti Ngastina iki dinggone pendhita sing ora nyata, aku ora trima, aku ora seneng. Mergo Ngastina kuwi nggone bapakku, Ngastina kuwi nggone wong tuaku. Pak Diki mengile, kok to? Sok wayane mangsa kala tumapaking perang gedhe Bratayuda ditandha sapa sing tenan-tenan duweni Ngastina, ya kuwi ingkang bakal unggul jroning perang Bratayuda. Sapa sing gaweane urik tumrap negara Ngastina, ning kono bakal mati kabeh. Kuwi tenan. Oh to Pak Di, yo cocok. Wis takono Durna, nek pancen ora iso ngerteni Semar menyang endi, wajibe ya kudu lunga. Ngastina aja nganti ketekan pendhita sing ngoyo wara ora nyatane. Lah iya. Pak Di cocok to, aku cocok. Lah entuk bolo siji wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung, tok silihke ora Di. Bapak Durna kados pundi? Kados pundi, Ken? Sampun midhanget piyambak aturipun Antasena. Nggih, sampun cetha. Lajeng kersanipun. Nggih. Kula ingkang badhe manggi Antasena putu kula cah bagus kok kaya ngono. Oh, cah kok pintere nek omong jan kaya ngono. Antasena? Piye? Aku tak sapa jago karo kowe. Kene, Mbak. Nek Simbah ora iso ngaturake aku ora trima. Iya tak kandhake Antasena tak kandhake. Durna panalingane lumajaring ratri. Plinenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda kowe arep takon apa karo aku Lik, Nger? Kowe aja ngembe karo Begawan Durna. Durna kuwi murid ora ning Kurawa tok, ning Durna kuwi wong sabrang padha kepi lan kumajani padha sumuyut pengen ngangsu karo ngelmune Begawan Durna. Lah kok kowe sajake karo mbahmu kok aja ora percaya sajak kowe ngembe karo mbahmu. Kowe ngiyas karo Begawan Durna kowe Antasena. Ora perkara ngiyas, Mbah. Ning tak jaluk Simbah kuwi yen wis gawe ukara supaya wong kuwi padha prisa karo panjenengan ya kuwi bab kondang monyor-monyore ya tekan batin aja ming lahir tok. Mengko ndak disebut pendhita Ndabasa, pendhita Kembang Sebojo, ndabane putih jerone mambu. Lho. Aku mung kepengin ngumbulke kuncananing asma Eyang Penemban Durna ya eyangku dhewe, srana aku takon nang endi lungane Semar. Nek sampeyan iso nuduhke aku matur nuwun, nek ora wiwit dina iki sampeyan ora kena mapan nang negara Ngastina. Sampeyan manggolek koper, sandangan dilumpuki kabeh, leboki koper terus minggat. Iya, sengkring kowe ya. Pripun Dipati? Leawi tata lunga. Kula kok ndelok sampeyan kok le pecuca-pecucune kaya ora ngerti teng pundi dununge Semar. Mang meneng. Antasena? Piye? Kowe iki jarene cangjugal warisan. Monggo wong dugal warisan kuwi pinilih marang panguwasaning Gusti, pinilih dening para dewa. Ngelmumu najan kowe ketoke wong kaya ora waras nanging janjane ngelmumu kuwi ngumpuli marang sak pepadamu. Nanging lah kok epeh temen gedhoamu. Ing atase Semar lunga kok dadak takon karo Begawan Durna. Janjane aku wis ngeningke cipta ning isih ketutupan ron salombo, peteng dedet limpengan, Mbah.
Mula aku njaluk tulung karo sampean udune mendi dununge Semar tak golekane. Ming cukup nuduhke wae ora usah sampean tekan kono-kono. Nek Semar isih urip, papane menyang endi? Nek Semar kuwi wis ora ana, kuwandane tak gawane bali ning Karang Kadempel, ming dirukti sak tataning panembah. Tumrap aku ngono. Kowe nek kepengin goleki karo Semar, kowe manteng pangestimu. Janjane Semar ki ana ning Brangkulon. Brangkulon. Jagat Kulon. Jagat Kulon Semar golek ana. Nek Semar tak golek jagat kulon ora ana, ngalor. Ngalor golek ana. Oh, ngalor. Nek ngalor ora ana, ngetan. Nek ngetan tak ublek ora ana, ngidul. Ngidul golek ana, mesti ana. Malam Jumat kliwon, ngidul golek ana. Mergo Semar ki sok klitah-klitih ana tak kandhane arep tuwa kaki sok. Kudung sarung. Men ora ketemu karo kanca-kancane. Ngidul. Engko tak kancani. Maton Kang Sensei. Oh, lah ngono to. Lah nek lor kidul wetan kulon ora ana, jagat iki ubeng ana. Jagat iki ubeng ana Antasena. Ose wangsulane simbahke kaya wong ora maton. Kon goleki kulon lor wetan sartane kidul nek ora ana kok kon ngubengi. Nek wangsulan kaya ngono kuwi tak kira cah 5 taun kuwi iso, Mbah. Ning sampeyan ki pendhita. Sampeyan ki pendhita mongko kundang monyor-monyor. Nek nganti sampeyan ora iso nuduhke, ora ana cetane, aku ora trima lho. Kosek to, kosek. Iki rak Senin ta iki? Iki dina puputing puserku. Waduh, apa kuwi? Iki dina kelahiranku, iki dina naasku. Dina sialku tak kandhani. Mula arep aku ning kecipta ora bakal padang kanane mesti bakal peteng. Mula Antasena. Kowe metu njaba dhisik. Terus enten ana ning alun-alun negara Ngastina. Mengko aku yang bakal sumusul karo kowe sabubaring pasewakan iki aku bakal sumusul karo kowe lan bakal tak menehi ngerti menyang ngendi Semar Badrana nggone mapan. Lunga saka Karang Kadempel. Kuwi tenan lho, Mbak. Oh iya ya ora bakal aku kok goro karo kowe iki. Njur aku ki wong tuwa, tok anggap simbah kok aku goro karo kowe iki njur pendhitaku tok tak wenehi ngendi kabrahmananku tak wenehi ngendi coba. Ya. Iki tak cekeli omongane tenan. Pak Di Baladewa, piye? Pak Di nekseni lho. Ya, aku nekseni. Menggone Simbah Durna ora ana nyatane nek aku kira-kira engko ngamuk neng Sukalima utawa ngajar karo Durna, sampeyan rasa bilani. Ora bakal bilani. Peda apa aku bilani karo wong sing kaya wara. Nganggo busana pendhita, serbane putih, ketune putih, ning gunemane ora cocok karo kasunyatane. Aku ora matuk, aku ora cocok. Ya, sip ngono kuwi wis. Mbah Patih sekseni ya. Nggih. Nek Durna ngapusi, jatosi mawon nggih. Pun boten sah dimesake wong yen nyatane wong ngangseni tenan kok. Padhe Duryudana aku nyuwun pamit tak ngenteni ning alun-alun. Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mbah, aja goro lho. Ora, aku ora bakal goro karo kowe. Pokoke sabubaring masih makan iki aku mesti nusul karo kowe Antasena tak wani ngerti menyang di Semar Badrana ya. Ya, Pakde kula nyuwun pamit, aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena.
Ger. Menapa sampeyan ngertos saestu wonten pundi dunungipun Semar? Oh, kabedhah dada kula kapendhet to manah kula blas kula mboten ngertos. Sebabipun menapa dene jeng ngandika teka paring dawuh Antasena kados mekaten. Nah, menika sareng kula nalar-nalar. Sareng kula gelar kula gulung jebul pinanggipun Antasena menika janjanipun namung matur ngayawara. Ngayawara dos pundi? Semar menika wong keserakat. Semar menika wong ra duwe. Semar menika mung kawula cilik, kere Batur Ponokawan. Cobi dipun penggalih. Nek sing mursa menika bangsanipun Nalindra, bangsanipun Satria menika sampun sak terdasari duwe sangu. Semar kok minggat ki sangune apa coba? Kok nganti 3 sasi? Apa mangan godhong-godhongan apa Semar menika? Nuwun sewu menika mboten ketemu nalar. Tur janjane sareng kula pitung, Antasena menika mboten kok madosi utawi pados keterangan wonten pundi dunungipun Semar. Menika mboten. Nanging wonten sambung rapetipun kaliyan wujudipun Wahyu Tejamaya menika kala wau. Antasena padosi sik melik, Antasena padosi sik melik bab Wahyu Tejamaya menika kala wau. Sik ta. Wong kok molak ngalikke masalah to. Antasena niku mboten luput. Antasena menika mung takon Semar. Antasena niku wong lugu, Antasena menika wong prasaja apa anane kok malah sampeyan ndakwa sing ora-ora. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Sampeyan niku ora nganggo netra wantah, nganggo netra lair tok, Permana Jati ora manggunake. Ning kula ngerti Dik Patih. Adu arep karo Antasena menika, kula ngerti gligaping paningal Antasena. Wong ki nek jujur, wong ki nek tememen pandelenge kuwi tajem, penyawange kuwi tajem. Ning Antasena gligaping paningal menika kala wau sampun boten tajem, tegesipun wonten maksud ingkang dipun simpen wonten salebeting penggalipun manahipun Antasena. Inggih menika bab Wahyu Tejamaya. Lajeng saenipun Antasena dipun rangket. Dipun rangket. Mangke menawi Antasena menika mboten dipun rangket, anggen kula madosi Wahyu Tejamaya menika mangke wah pados marginipun angel. Ning nek Antasena dirangket, leboke pakunjaran sementara. Tahanan sementara. Wonten negaring Ngastina, mangke kula bebas anggenipun pados Wahyu Tejamaya. Nek Antasena isih klithah-klithih. Oh. Angel Dik Patih. Terus sing dikon bondo Antasena sinten? Lho Kurawa nyambut gawe apa? Oh, klebu kula barang niku. Lah nggih sampean Patih kok. Oh nggih. Ning kok kayane ora kelakon. Dicoba sik ta? Patih kok pesimis. Sing optidol. Ngarani kata-kata modern ora genah kok optidol ki apa? Sing yakin ngoten lho, optimis. Nah, sing optimis sampeyan iku ora kok. Rangket. Nek mboko siji Kurawa kalah. Kroyok. Lho, napa jare? Kurawa 100 karo wong siji kok kalah. Kepung wakul baya mangap. Lor kidul wetan kulon. Antasena ora bakal iso nglawat. Ampu anjara langit, pinter ngikel jagat. Ning nek mungsuh wong 100, apa ana? Wong siji kok menang karo wong 100. Kula dereng tau weruh kelakone. Oh, ngoten. Nggih, ngestokke dawuh nek kelakon, nek mboten nggih nyuwun pangapunten. Nek mboten kelakon kula dhewe sing ngajeng ngrangket Antasena. Antasena niku putu kula. Niku mung banyu kula. Ora bakal Antasena menang karo Bagawan Durna. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi sekti-sektine wong perang. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Ngaten mawon, nggih. Nggih, menawi ngaten ngestokaken dawuh. Nuwun sewu, Yayi. Wonten dawuh. Nembe kemawon ngrembak babakan Wahyu kok sampun damel cintrakanipun wong sing ora dosa. Nuwun sewu. Lajeng Wahyu menika mangke anggenipun badhe mapan wonten Garing Astina menika wayahe apa? Wayahe kapan? Sok kapan? Terus kepiye kahanane? Wong nyatanipun dereng kelakon gayuh kanugrahan, lah kok pinanggipun malah sak meningke wonten piyayi agung ingkang badhe damel geger utawi damel peperangan wonten Garing Astina menika rak mboten sae to. Nggih, namung nyatanipun dawuhipun Bagawan Durna kados mekaten menika. Nadyan kula selaki tanpa guna. Mrene kelenggan sak mangke tetep badhe kula leksanani Koko Prabu. Oh nggih, iki monggo. Menawi Prabu kuwarengipun kados mekaten kula namung kantun nderek. Kula namung badhe nyawang, kula namung badhe kepengin weruh kaya ngapa jogete adi-adi kula Kurawa ngene bakal nyekel anak kula Antasena. Kula tak weruh. Nggih, paman ketapne Balasata Kurawa ngestaken dawuh nggih. Ning Kakang Durna pisan meneh
nek Kurawa ora iso nyekel Antasena mangsa Baranga. Iya ya wis aku. Aku tak joget engko. Engko ora kecekel Antasena. Ya, yen ngono aku mengkari manut paman wonten dawuh. Babar pisan budana kang padha sibing sun kudur kedatul. Non paramadal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh paman Hari Sengkuni. Purna gatining pananggilan. Salutasa kudur kedatul jeluk saking damparan ketuna kinampit gambaran gading kadhiraken sanggening peromban ceki manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngampil pancaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Srinarana lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Srinarana wau. Suwe nggonku ngenteni ning alun-alun ngendikane Yang Durna arep merpeki karo Antasena. Nggonku nanjeke lungane Kyai Semar ning kok bareng tak sawang wis bodolan masewakan. Prajurit pirang-pirang wis do bali ning papane dhewe-dhewe barisane padha bubar lah kok Yang Durna ora tekan kene. Malah ndak sawang bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lho ora pangling kok Kurawa do dampyak-dampyak. Wangune kok arep golek Antasena lah dalah ora lidok ujaning wong daplok. Kurawa Ngastina mesti gawe perkara gawe dakdaning pasulayan, papan sing tentrem digawe kisruh, papan sing rukun digawe congkrah. Ya. Nek kowe arep njajal karo Antasena, Pakdi ku nyuwun pangapura nek aku peksa ora ngajeni karo sampeyan. Nek kowe cilik gawe lara gedene gawe sengsaraning Antasena, ayo adu atos sing balung leting kulit karo putra Jodipati, Pakdi. Kani ngoyo tutuk coco praptek gigir sukmanyo ilang raganyo terus Antasena. Pakdi Kartomarma aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya, nggih tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanana, ya tak gegem dadekake jimat. Kurawa segelar papan tumbahe ngrangepe ya jati ngarang paing megah ya jamur barat. Tak sawang mlayune lakune tindake Pakdi Kurawa kok ngener papan dununge Antasena. Pakdi jujur wae, arep ngopo? Nek sampeyan jujur mesti wae kepenak nggone padha rembugan ning nek iki mengko sampeyan ming bakal gawe kapitunaning Antasena nyuwun pangapura nek aku paripaksa ora ngajeni karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Antasena piye dawuh pangendikaning Kanjeng Paman Plasa Jenar ingkang nampa timbalaning Bapa Begawan Durna ing Sukalima wektu dina iki Kurawa dampyak-dampyak merpeki marang papan dunungmu. Saiki kepengin bondo karo kowe ngrincung sikilmu dilebokake pakunjaran sawetara wektu nganti rampung gegayuhaning para sata Kurawa. Gosek to. Aku arep dibondo kaya penjati aku maling apa piye? Kok aku nyolong apa piye, Dik?
Nek aku kleru tumrap negara Ngastina, nek aku keluputan tumrap Ratu Ngastina, nek aku arep dipidana, aku arep dirangket, monggo. Ning rumangsaku aku tekan negara Ngastina kuwi ora duwe niat elek. Apa salah nek aku takon karo Yang Durna menyang endi lungane kakekne Semar? Hah? Menyang endi lungane kakekne Semar? Apa aku kleru? Terus kok ujug-ujug aku arep dibondo tanganku dikerincung sikilku lebake pakunjaran. Lah mula Ngastina iki ora tentrem, mula Ngastina iki ora padang, Ngastina iki peteng jagate. Wong nayakaning praja kaya Pak D Kartomarma senengane midana wong kang tanpa dosa. Wong luput dibenerke, wong bener diluputke. Mula sak jeg jumlek Ngastina nek dilenggahi karo Pak D Duryudana kawulane ora ayem, ora tentrem. Wis ditenono. Ning nek kowe meksa arep merangket Antasena, ayo saiki jajal-jajalan. Arep tuwa Pak D Kartomarma. Nek aku ora iso ngalahke karo Swata Kurawa, wong tuaku Kurawa kabeh aja dundang anak Jodipati Ragil. Ya jajal. Maju. Kingko kelakone ora kok Antasena dirangket, ning ana Kurawa do mlebu ICU. Mlebu IGD kabeh. Ayo, Dik. Ora kok ketap-ketip ngono kuwi. Yo ndang ceket-ceket gelut yo gelut yo. Iki lakone isih dawa lho iki. Nek tok nggo meneng wae engko iso bubar 5:30 cilaka. Yo ceket-ceket yo. Keparat piye? Wani karo wong tuwa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat tebak dadamu kene marganing patimu. Ayo jajal-jajalan nuwun sewu lho Pak Dene aku dikira kurang ajar.
Wah. Balik iki. Antasena, Pak Desurtayu. Ayo, kerubutan legane atiku aja mbaka siji, Pak. Ketanggungan Antasena musuh mbaka siji ndak kentekan tenaga aku pecah diajam. Oh. Arep ndi, Dik? Arep pulang. Bali piye? Tak kira muncul udu kowe. Balong kowe wis olah wis olah trimo kowe. Kok ora piye? Wis kebacut mundur maju kok ora sida gelut ki piye? Wah, mungsu wong ngawul. Wong dugal kewalisan, wong kendel, wong didol iki nek ngamalto ki ora apa Wendawa ning Antasena. Yakin kuwi mula kok dapuci cengkune aku. Jarene mung suwe mung Patih Udawa bul Antasena to. Asem. Wis tekan kene yo gelut yo. Emoh. Ayo to. Emoh. Ora kitang sedilo, prisani Piyai Ngastina semene akeh do pengen buktekke nek Durmagati karo Antasena iki menang sapa. Jelas menang kowe, wis yakin. Wis rasa dicoba jelas menang kowe. Nek menang aku jelas dalange pekok, wis. Utawa bayalane kurang, yakin menang aku. Oh, ngono. Ning ya saurarane dicoba. Piye? Dicoba aku ngajeni Piyai Sepuh. Kowe Pak Diku nek nganti aku wong semene do isin-isin karo kowe aku isin to wong kuwi wong tuaku. Wah iya kuwi betul. Ning kok nek males aku modal. Mulane alon-alonan bae. Oh iya, tenan? Alon-alonan lho iki. Kowe sik sing ngantem. Oh siap. Semplok dadamu. Nyo. Sak banter-bantermu. Ngono balas banter. Ha nek jeneng balas ki ya padha karo sing nglarani. Lho Ora. Nggon cilah ya? Ya, nyo. Aku nek ora nggon cilah ki ra mantep. Nek cilahe lungkeno ya aku rasane ra mantep. Modal kowe. Ora apa-apa. Monclot Ora apa-apa. Wedan anak apa to kowe? Anake Bapak Werkudara. Bapakmu wedi kalau aku nek lemi. Ha iya. Nek ngopo? Nek lemi nek gelut ya menang kono. Kok kaya ora krasa to Dik mbok gawa gaman kono sing ampuh kono. Bajigol iki. Ngece tenan. Tanganku dijepeleke kon go iso ditenono. Bendo ndiasmu modal. Tibano. Oh moncot kowe moncot. Dan ketul kowe. Landhep padahal. Glaji cilahmu. Ya. Nganggo graji wesi men suwe. Nek graji ngono kuwi ora suwe. Was kelewet. Lho.
Muter. Wedan lapo-po iki? Kowe iki megulu nang ndi no? Tapuk candal. Ya. Aku selek nang ndek pucaka e sakarmu. Iki nggo nyak-nyak telek sakarmu ora apa-apa. Asem tenan. Cetok sakarmu. Wis entek gamanku no? Entek. Ana entek ganti aku sing bales. Waduh. Lah celo-celo lho. Ora nek ngantem ora tau seru. Tak ukur karo kekuatane musuhku kekuatane sepira tak ukur karo antemanku. Waduh cilaka iki. Oh, men ketok kowe merwira aja kok cinggal gelakang cara mlayu ning aku ya bales. Ya. Siap. Wis modal iki. Wis. Matuk iki. Heeh. Wah, ngece kowe gak aku ning ngono kuwi. Cing telu kekuatan penuh ndaseno. Cing telu. Mati ning aku kowe. Bajikul. Saya ngece kowe lumangcaku kaya ngembe karo Dulmagati kowe. Saya ngino karo Dulmagati kowe. Cing telu. Oh, kecil-kecil kok ya. Aduh. Takon manggenahke man ya piye Dek kapan Kurawa menang kali Antasena kali anak-anak Pandhawa mboten kok Antasena anak-anak Pandhawa kula niku mboten iso menang kula maju niku wis kuwatir ati kula terus mundur mawon wis perang po lho pun rame banget sampeyan niku patih ra tau nonton wong gelut sane mung perintah mbok mang tingali ni sirah kula teng penyunjung ngene ya wis mundur kan ngase kan mangsaku silaku lho man Sertayu iki kalah kawon man mundur Dulmagati kok ora omongan cacepe lho apa? Cacepe loro. Cangkeme loro. Loro, Pak. Sebres karuan. Diantem Antasena iki nek wing Antasena iki ora iso gawe sempal cangkem kaya ngono kuwi. Sira aja dudu aja sira. Sapa? Sira Nugroho. Sapa kuwi? Niki dalange niki, Pak. Gak becik iki ora bener Mas ya iki kula loro ati kula Pak kok keloro-loro dayak baci di Basiladan iku ya niki kok banjir Basiladan kula di ate Pancasila baca banget yes kula bekok suwe iki cakep meneh jejel sikil enak no nek kikil sikil dekul pun baca sikil oh tak kira nek kikil aku kedo ya kula. Jegel sikil. Wis wenek kula. Bareng wenek niku dicek iki sila kula cek. Bleseke nggo lemah. Sit kaya. Heeh. Sing aceh dudu aceh kan. Sing aceh takate gedhe banget bareng kula lirik niku dalake keparaketan. Oh, dalange melu kacem jekek bris. Kowe wae sesuk kula mboten melu wayangan. Dalake baji di Basiladan pilih sih. Wis sesuk kula ajeng turu teko cah iso arep metu kan. Harus keloro-loro ati kula. Mesakake. Kowe waca mesakake.
cangkeme nganti semblok. Mboten wis semblok dadi papat ya. Ayo, lho, mboten. Sing dadi papat, ciloke iki ora iso kecup. Napa? Ora iso kecup. Ora iso ngucit. Ngono ki rak nganggo irung to. Ora, kundo. Ora irung sik terus yaki. Oh. Wis payah. Ora iso. Kumo ganti kok werna-werna. Sapa sing urung maju? Wanak. Sapa? Kuluan. Citraksi Raden. Haryo citraksi man. Arep maju to? Lho, mung suwe kok. Antasena, Patenana. Raden. Pun barek rampung. Lho. Kok gelis? Wong niku nenek glut cek. Antasena wis mati. Sinten? Antasena. Maksudnya? Antasena mati urung. Lho, sampean mau dawuh napa? Antasena Patenana. Waduh, salah dengar, Man. Distraksi ana sego entekno, ngoten. Masyaallah. Cumleng sirahku nek ngrasake. Dadi kan mama mateni Antasena lho. Heeh. Ora ana sego ning Antasena. Wah, lha mau kula pas ngrungokke dangdut emang. Dadi sering surup jebule Antasena lho. Antasena kena menyang Patenana. Mbah man. Lho. Mergane Wis kewaraken sego. Nenek nggo tumandang ngrekoso pun sekecake. Antasena urip yo men, mati yo men. Wis ben. Makane aki nentek ra mati dhewe man. oh alah. Paling ngono sabar. Urawa 100 kok sing edan 90. Aku iki nek ora kuat tetep tangguh-tanggon modar wingi-wingi tenan. Mboten sak digagas. Pripun Kurawa? Kalah kabeh le. Bocah wingi sore karo Antasena ati do kalah cara kula ngisi-isini. Maju adur. Kowe jejonggoling Ngastina Antasena bondo tangane krincung sikile leboke pakunjaran. Dados wingga, Pak. Le. Aja pakdemu sing ringke-ringke. Ayo iki bantongane singkirna. Candha Dursasana. Kowe cencang cenggot roncang-roncang kowe. Bocah ora sepiro ning medeni wong sak negara Antasena iki. Pakde Dursasana iya. Arep ngopo kok joget-joget? Halo babon, babon dengkulmu. Arep ngopo, Dik? Ngelabrak dapurmu kowe. Lho, salahku wis rasah takon salahe. Guru tak cekel, tak bondo, tak krincung sikilmu ya. Nya. Lho. Ngopo kuwi? Lho, engko ndak gawe geloni wong tuwa nya. Wah, kendel tenan iki. Aku ora wani karo Pakde ndak ngisi-ngisi alah dene anak Bapak Werkudara.
Wedi marep po saka mburi po ya. Sing sero ning ngantem ndak engko gelo. Nggon dodo po ya. Iya ngece. Asem. Kanong kendel ra jamak-jamak. Lho, ora kok kendel ning sampean rene butuh ngopo? Nglabrak kowe. Nyo. Nggon dodo po ya. Mburi po piye ya? Iya. Isin tenan aku. Gedhe tuwa ming DC ngono. Aku wong tuwa le, mangane aku sing disi kowe canom tak nek kalodhangan dhisik ana. Ayo. Nyo ayo. Mburi wae piye nyo ayo. Dodo nyo. Anjur piye le arep ngantem? Kaya aku lho mat nyo. Mburi wae piye nyo. Dodo wae nyo. Oh iya aku ya iya. Nyo ya. Nyo. Kaya aku ngene iki nyo. Iya nyo. Mari wae isih. Ayo arep ngopo. Mburi wae piye nyo. Mburi nyo. Nyo. Oh isih. Woi ayo. Bres yo mudhar tenan aku. Sing dadi nyatane yo. Nyo, tane kelodhangan ping pira diar ngantem sakaremu. Ning aku ya bales padha karo lemu ngantem cacahe lemu Mulasara Antasena. Ge wis. Wah, itu iki saged tenan. Nek pecah sirahe, pecah tak ikhlaske. Aku matur nuwun karo Pak Didursana iso nyuwargake anakmu lanang. Nyo. Wah, lha omongane medeni iki. Tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi, kesah nembang. Nembang piye? Aku dadak Ibu Pertiwi. Otu kowe. Wah, goblok. Ora ngono wis nyo wis. Oh, pecah siramu nyo. Mati kowe. Wis urung. Wis wong. Nyo, pisan gas. Oh. Edan. Ora apa-apa. Ora ngrasa, ora mung ora apa-apa. Wah, cangkem elek. Jantung wong gerang kok muni ra krasa edan. Ayo gentenan. Ya kose. Saiki ndak selak ngeteki wektu. Ya alon-alon. Wah, nyemrangi iki. Ra seru. Hati ya. Wis. Ini bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Ku jenenge ngedeg-degi ngono kuwi. Wong ming ngomong kok omong ning ngedonke mungsuh kuwi jenenge. Ora entuk omong, wah aku tratapan ngono kuwi. Ya wis, yo. Ya, hati di toto-toto yo. Semilah. Lho, dadak ndonga barang. Aku marang nggo semilah kok apa-apa arep ditindakake nek wong Jawa semilah nek carane wong duwe agama bismillah ngono wae. Kuwi apa-apa ditindakake kudu ngucap ngono kuwi. Ben apik, ben becik, ben prayoga. Nyawaku maksudnya ngono kuwi. Ora. Kuwi tak wis. Waduh. Nek asa omong getes ngono. Aku nek nganggo omong barang ki megane ku ndolek ngomong terus aku mikire sing purna-purna jarang. Weh. Wah, omong le. Aku jare ra entuk omong. Ora langsung bet ngono. Wah, kaya arep metu kuping e utekku. Wah, kaya umup rasane. Lagi pisan kuwi. Wah, edan. Aduh. Se. Waduh, weteng kok mungkuk-mungkuk. Piye, ora apa-apa wadake. Ya, sangas cocok pas iki. Jandon. Yo nyawut. Kar pindho. Lho. Ayo, ora apa endi mau wonge. Oh, iki apa? Lho, kok karo Antarja kowe? Aku ki dhewe iki mau. Lho, iki sapa iki udu? Oh, wis buyer aku. Oh, lah cilaka iki. Oh, lah wis. Oh, buyer ning ra nyemplung kali lho. Ah, cerewet. Ngece aku. Ya. Oh. Cer. Oh. Ya. Oh. Blaran se.
Iki pertarungan keras iki. Ora padha liya-liyane. Leren-leren ning bangane nganggur karo ngantem dadine temonjo. Kuwi to ta iki. Kowe kok nganteme Pak Dene maksudku ndak asat kringete suda karo sane. Sapa sing gletak kalah? Oh iya. Ya, ora. Ya. Sik delok apa? Lah tenan to kowe akeh diwalik kowe. Wegah aku teng cringi kaya ngono. Ya mung bergebek gelis dengkulmu padake nitiki kijing wae to. Oh, weh. Urek tau pindho ketrucut. Wah. Oh, ngene ngono kuwi. Wis lho pindho wae lho. Heeh. Oh. Nyelip meneh. Ya wis ping 3. Wis cukup lho iki mentok lho ping 3 iki. Serantuk ora. Wong nganggo lagu barang iki. Kelingan campur sari ya aku. Betul. Yes. Ini malah suluk. Terus aku padake kotak wong iki. Ayo ora guyon. Kaya apa aku sing tekaning mati wani Antasena gulung. Jajaran sertaning bawana iblis lanat Petruk anu Antasena. Oh, nganti ketonto sing teko Petruk. Oh, aku anggere weruh dus-dusan teko ki ya buser. Oh, Antasena kowe ora gelem mundur ke barat kowe. Kowe wani karo Begawan Durna, ora minggat lorong Cundha maneh dadi apa barat kowe? Iya. Ngopo kok arep mlayu Antasena? Monggo kowe tak sawang kowe katon gawe bombong wong tuwa nggonmu mungsuh karo para Sata Kurawa. Lah kok tinemune kowe mlayu sebab apa? Eyang Durna nggawa pusaka, Dik. Lho. Bapak Durna nggawa pusaka? Heeh. Pusakane Kyai Cundha Manik murup sak obor sajake Eyang Durna wis kelangan akal budi. Wong waras karo putune dhewe kaya aku kok arep mentala malah ngligo pusaka Kyai Cundha Manik. Iki nek aku ora uncat didaya kaya ngapa pintra ngikal jagat aku ora bakal menang karo Eyang Durna, Pakde. Iblis lanat. Manus paring jajaran tak kira Begawan Durna iki mung guyong nek bakal ngrangket karo kowe. Lah kok tinemune arep tegel karo Antasena, yen kowe tegel karo Antasena, Baladewa tandang ana barang. Ajeng napa sampean? Iblis keparat. Wong gerang ora nggone-nggone gerang. Wong tuwa ora nggone-nggone tuwa. Sampeyan iki sembah para Pandhawa, sembah para Kurawa, sembah kawula sak negara Ngastina. Lah kok pokal gawene kaya ngono? Nggawa Cundha Manik arep ngopo? Nggawa Cundha Manik arep ngopo? Anu namung ngisis, Kak. Ngisis Cundha Manik kemawon. Ajeng napa? Lho kok kali kula, ajeng napa? Ayo dilebokke. Dilebokke. Kok dadak didoni?
dilebokke. Nggih. Mergi niki cundhamane niku nek mboten dingatenke sok garing ngaten. Dadi diwerangkake niku sok angel. Nggih kula lebetke. Pusaka kok didoni ya. Sampun kulino kok, Ger, sampun kulino. Nek mboten ngaten mboten lebet, Ger. Iblis lan apa-apa jajalan. Sampeyan niku wong gerang. Oh nggih. Sampeyan niku wong tuwa, sembah. Para kawula sak negara Ngastina sampeyan iki sembah para Punggawa, para nayaka sak negara Ngastina. Diaji-aji. Wong tuwa niku nak metu-metu wis gawa, sak guneme sarwa nyata, sak guneme ijo dadi patuladane para anak putu. Ora sak penake dhewe. Nggih. Namung kula raos kula niku mboten trima. Ora trima perkara apa? Ora trima perkara Antasenanipun risak negari Ngastina. Sing rusak niku dudu Antasena, ning Kurawa merga saka sampeyan. Ya. Antasena wong ora luput ora kleru. Sampeyan dawuh papan pati senguni kok ketawe para wadyabala Kurawa kan mati Antasena. Terus Antasena lupute nggon napa? Kula tak takon. Selagine kewan mawon nek dibebeda mesti nyatek, mesti nyokot. Niku kewan. Menungso niku duwe akal budi. Nek dibebeda mestine anak kula Antasena mboten trima. Pun ajeng napa, Cak? Nggih. Namung kula suwun nggih, Ger. Yo napa? Panjenengan kudu iso ngundurke Antasena sampun ngantos ganggu gawe anggen kula badhe gayuh Wahyu Tejamaya. Kula mengke perkara niku kula. Ning sampeyan mamundur. Sampeyan mamundur sing ngriki. Nek isih ngligokke ayo cundha maneh. Nenggala mung suwe. Oh iya. Antasena. Piye, Pakde? Tak pikir-pikir kowe kuwi wong sing kurang gawean. Lho kose kok aku mbok luputke wong sing kurang gawean sebabe lho kose to. Ngamarta kuwi wong pinter ora kurang. Prabu Darmakusuma kuwi wong lantip panggraitane. Wong tuamu Werkudara kae nadyan nagal growal-growal dosa kau nanging kae ngrawit kaya jejarut ing asem. Janaka kae nadyan bocah nom nang ya pinter wasis ya lantip panggraitane. Luwe-luwe yen to Pandhawa sinanding marang kadangku ya Kyai Prabu Dwarawati. Pandhawa kuwi praparibasane Dewa Ngejawantah. Kyai Prabu Kresna uga pinter lantip panggraitane. Lah kok tinemune kowe dadak golek-golek perkara coba. Lah kok tak takon karo Bapak Begawan Durna kuwi jar-jane terus nalar-nare piye? Aku sing saben dina wae srawung karo Begawan Durna wae tipis kapercayaanku. Lah kok kowe percaya karo Begawan Durna? Ya mung sejatine tak nggo nyoba kok, Dik. Antasena, piye? Ning aku seneng karo kowe. Seneng perkara apa? Ora akeh sawijining satriya sing nalika semono nampa pamonging Semar Garing Petruk Bagong. Nanging satriya mau kelingan marang karane Semar Garing Petruk Bagong utawa kahananing Punakawan. Ning kowe wong dosa, wong kau, wong bejujak dugal kewarisan. Lah kok isih duwe rasa tilik karo Punakawan kuwi aku banget nggone seneng nyumurupi marang kananmu sing kaya mengkono mau Antasena. Ya mung mergo kesurung saka rasa tresna kok, Pakdi. Lah terus piye? Lungane Kyai Semar kowe rasa dadak takon Begawan Durna, ning kowe takono karo Eyang Abiyasa. Eyang Abiyasa, ya. Takono karo Eyang Abiyasa. Waduh. Mongko adoh parane. Kira-kira Eyang Abiyasa prisa apa ora ya? Mesti ngerti nek Eyang Abiyasa ora prisa Baladewa sing ora trimake. Gose aja mung waton ngendika, Pakdi. Panjenengan iso ngendika kaya ngono ning kudu ana seksine, kudu ana pitukane. Tegese piye? Pakde maringi aku apa kinarya cecekel, engko nek nganti Eyang Abiyasa kuwi ora prisa, apa sing mbok paringke aku ora tak kondurke. Nek Eyang Abiyasa engko prisa, apa sing mbok paringke aku mengko tak kondurke Pakde Mandura. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang
Diabanon Cinawi wah ya Antasena yen to pancen mengkono aku rumaja aku tunduk aku matuk ndak mbok kira aku Baladewa wong tuwa mung waton bisa ngucap ming kandhek ning pangucap nanging ora kababar dadi pakarti rak ngono terus apa sing arep paringake Pusaka Mandura ki Kyai Alugara Tampanana nggonen sangu ning Saptawarga nek pancene yang abiyasa mengko ora ngerti menyang endi dununge Semar Badranaya pusaka tak anggap ilang kuwi dadi tekmu bela edan tenan iki serius ora iki lho iki tenan wah ya matur nuwun ning nek nyata-nyata yang abiyasa ngerti menyang endi lenggahing Semar Alugara balokno ning Mandura ya karo isan dolan ning Mandura suwe ra rono ya panen apa Dik hus ratu dirembuk bab panen ora Tampanana pusaka ya mangkato ning Saptawarga Antasena ya nyaluk pangestu ya dening Alugara paringno aku iya tak paringke kowe Antasena Jaring ratri lenenggak jangkanira kapisananing Prang Bratayuda aning Prang Bratayuda Antasena sampun wangsul penemban. Matur nuwun, Nger, matur nuwun. Dene sampun padhang lampahan negari Ngastina dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Mboten perkara padhang lan urane negara Ngastina, nanging kula suwun sampeyan ampun nganti mlenjani karo ucap sing pun mangaturake marang kersane Kyai Prabu Duryudana. Lho. Perkara ingkang pundi, Nger? Lho, perkara sing pundi pripun? Sampeyan sago goleki Wahyu Tejamaya. Kok saniki bareng Antasena bali sampeyan ajeng lirwa saka kewajiban, sampeyan ajeng endha saka kesaguhan sing pun mangucapke. Kelingan mboten? Oh nggih. Nek lajeng anggen kula badhe ngupati wonten pundi to, Nger? Wong kula inggih sejatosipun boten ngertos wonten pundi dunungipun Wahyu Tejamaya. Bapak bener lho. Wonten dawuh. Sampeyan iku wong tuwa. Nek ngendika aja blendra-blendri kaya banyu tumpang godhong senthik. Aja mencla-mencre sak kepenake dhewe. Baladewa ora ngerti mbuh menyang ati sampeyan ajeng goleki Wahyu Tejamaya. Ning sing baku sampeyan wis ngucap sago gayuh Wahyu Tejamaya. Mangluwa sekare iki. Manggoleki Wahyu Tejamaya nganti sak kecekele. Janji Baladewa isih weruh Begawan Durna kemliwuran negara Ngastina tegese sampeyan ora goleki Wahyu Tejamaya. Kula ora nrimake. Baladewa sing ora trima mangkat saniki. Oh ya ayo Satama kowe melu aku Satama. Kok sajake kaya mesakake nggih anak Prabu. Sampeyan melu. Oh nggih.
Apa sampeyan lajeng melu Begawan Durna golek Wayu Tejamaya? Mboten teng omah mawon. Nek Begawan Durna mboten iso golek Wayu Tejamaya tegese nika pendhita Pulasan. Pendhita Nduk Bosok. Sing jabane putih ning jerone mambu ora ana nyatane. Nggih. Man dinteni teng negara Ngastina. Kula ajeng weruh kaya ngapa kesaguhane Begawan Durna ing Sukalima. Monggo nggih anak Prabu kula dherekaken. Negara tlatah Sabrang winastan negari Guwa Kencana wonten satunggiling nalindra kagapideksa godhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar negari Guwa Kencana sinten ing minangka dadi pepakuning praja ing Guwa Kencana menika warnane Sanata Prabu Gendra Swalapati. Dasar Nalindra Sekti Mambara tantet das tapak pananing pandhe sisaning Gurindra tanati pitidaning gigil bebasan tinata mendan jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung parandhining mangke lenggah madaning pendapi tanoning kepang cinaket kejayamung patih ing Guwa Kencana nenggih Rekena patih Kalajaya Sanata dangun dina gandrung kasmaran kelawan titising Widawati parandhining mangke katingal gugum gagap guragapan enggalih dupi mulat rawuhipun ingkang Bapa Guru nenggih Begawan Durna dadi kemangun jining pangandika Sanata Prabu Gendra Swalapati ingkang dereng kababaring lesan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambrang kanggeng awito denceng-dencengan wah Pupu Penemban persasat kadidene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula sasamunipun kula wuninga ingkang rawuh menika Bapa Penemban sesembahan kula Bapa guru kula Begawan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban kandang bleguduk selalu kembal Semorante awela ya Nger anak Prabu Gendra Swaropati tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptane wong tuamu saka lima pangestuku wae tampanana ya kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan menapa ingkang hanjalari dening Bapa Penemban rawuh wonten negari Guwa Kencana akarya kagiat raosing manahipun ingkang putra Penemban menawi dipun keparengaken kawedane kathah lan dipun keparengaken wuninga samudayanipun kula aturi medhar pangandikan nanging menawi wadi tumraping para wadyabala sawawi kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur nitra lan ingkang putra pun Gendra Suropati Penemban iki ngene ya Ger apa to sababe dene nganti aku darang-darang prapta tepining jurang ana ing negara Guwa Kencana kene sayekti ora ana ingkang wajib tak sambati ora ana ingkang wajib tak jaluki pitulungan kejaba mung sliramu ya Ger anak Prabu Gendra Suropati lho, panggil piye? Panjenengan menika bapa guru kula. Kenging menapa panjenengan paring dawuh ingkang mekaten? Oh, nalika semana negara Ngastina ki padha ngrembug babagan anak Prabu Duryudana nggone entuk sasmita kudu kaya wujuding Wahyu Tejamaya. Ewadene panjenengan rak pirsa dhewe to. Yen anak Prabu Duryudana kae suwijining ratu ingkang keset, mongko ora gelem budidaya, ora gelem ngrekoso. Dedreg jroning panembakan negara Ngastina wekasan bapakmu ya aku nyorohake diri gayuh Wahyu Tejamaya. Bareng tak pikir-pikir kok aku ki wong kurang gawean. Papane ora ngerti, dununge ora pana. Ning kok dadakku kemewat kaya wong sing bisa-bisa gayuh Wahyu Tejamaya. Ger. Mula praptaku ning negara ing Guwa Kencana iki ingkang sayekti mung kepengin nyuwun panjenengane anak Prabu Gendra Suropati muga-muga panjenengane kersa paring dawuh marang bapakmu saka lima iki menyang endi dununging Wahyu Tejamaya ingkang bakal mudhun ana ing jagat lan bakal tinampa dening para titah. Yen pancen anak Prabu pirsa paringa dawuh, ning yen ora, ya wis mung tekan semene ngono bakal suwita marang Begawan Durna. Awit tan wurunga nek Durna bali marang negara Ngastina, mesti bakal entuk paukuman saka anak Prabu Duryudana, Ger, anak Prabu Gendra Suropati. Wah, jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Penemban. Jatosipun menapa sampun taduka dawuhaken menika kula mangertos. Kula mangertos. Namung embanipun wonten tetembungan Jerbasuki mawa beya. Ngaten menika kedah lumadi. Jerbasuki mawa beya tegese menawi paduka Penemban badhe kula aturi sarta nampi atur kula babagan wonten pundi demenipun Wahyu Tejamaya. Ning kula suwun Penemban ugi sampun ngantos mentala dhateng jasad kula. Lha, mentala sing kepiye to, Ger? Aku kudu piye lan apa ingkang kudu tak tindakake? Kowe matur marang bapakmu saka lima, Penemban. Rinten mantraning dalu kula menika kepi lan kumacul nyedhi dhateng titising Widawati. Kamangka tembang pawarta bineta mbok bakul sinambi wara tembang rawat-rawat sami-sami nyebataken
yen titising Widawati sak mangke mapan wonten kasatriyan Madukara. Mapan wonten ing Dewi Para Sembadra ingkang sampun winengku dening Raden Janaka. Lah menawi Bapa Durna saged ngaturaken Wara Sembadra mangkenipun kula saged matur wonten pundi dunungipun Wahyu Tejamaya Penembahan. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Winahya ing asepi sumimban telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk. Anak Prabu, nek perkara Sembadra kuwi gampang, kuwi ora patiya angel. Ngono? Panjenengan ngerti dhewe nek Janaka kuwi muridku sing tak tresnani. Janaka ki aja kok tak jaluk bojone. Takon mati Janaka ki gelem. Janaka kowe suduka salira. Iki kanggo syarat tentreming jagat. Janaka njukuk kres suduk salira. Mesti gelem. Janaka kuwi mesti manut karo aku. Mangka Wara Sembadra kuwi bojone Janaka. Janaka, bojomu kae tak jaluk mesti diwenehke. Terus saiki aku ketok banget Janaka wis ora pati seneng karo Sembadra, ketok banget. Saben dina lunga ning alas, saben dina lunga mlebu Karang Pradesan, mlebu kutha. Meng janjane Janaka ki arep golek iri-irian. Aku ngerti kuwi. Aku paham. Aku wis hafal karo ambekane Janaka. Kuwi tenan. Lah, mula yen kowe buta Wara Sembadra, iki wektu sing prayoga. Panjenengan paling dawuh yen bakal dumununge Wahyu Tejamaya, aku tak golek srana mboyong Wara Sembadra. Tukar pripun? Sampeyan paring dawuh ning ndi dununge Wahyu Tejamaya, engko terus tak paringi Wara Sembadra. Estu napa? Lho. Sing kandha ora sapa? Durna kowe ora tau gara ngger Anak Prabu. Walah dalah. Wah, kelakon penjangka kula. Estunipun Wahyu Tejamaya menika mapan wonten ing Gunung Habromuka. Oh. Gunung Habromuka ki cedhak karo Gunung Brahma. Sanes. Gunung Habromuka. Menika papanipun Wahyu Tejamaya. Nuwun sewu ngger, aku ora patiya ngerti papan dening Gunung Habromuka. Ngene wae saiki. Sampeyan mang budal golek Wahyu Tejamaya, aku tak budidaya mboyong Wara Sembadra tak aturake menang anak Prabu Gendra Swaropati. Estu Penembahan? Iya tenan. Wah, lah dalah. Maitul mekaten lajeng sewang-sewangan lampah budal saking negari ing Guwa Kencana. Kula nedya jujuk wonten ing Gunung Habromuka, Bapa Penembahan ngupaya srana mboyong Wara Sembadra. Ah, kuwi becik, kuwi apik. Wis, ngono wae ayo. Panjenengan dibubarake ndang daya-daya Anak Prabu budal ana ing Gunung Habromuka. Aku tak golek srana mboyong Wara Sembadra nggen. Wah, sae Penembahan. Kang Rudha Sang Swatama Cancut mangsa mungging Pratayuda Satawa wonten dawuh Rama. Iki dadi sranangane bapakmu bakal kesempatan ngayu Wahyu Tejamaya. Merga sing goleki dudu aku, nanging Anak Prabu Gendra Swaropati. Menika sinten? Kuwi muridku. Najan ora tau mlebu ana ing sekolah ning tak anggap muridku. Oh inggih, Rama inggih. Lajeng ning
pitukane sing ora enteng Satama. Barengipun bapakmu dipasrahi mboyong ya kuwi Wara Sembadra. Waduh. Menika awrat Rama. Tumrap kowe, tumrap aku enteng. Mergo Janaka kuwi muridku, Janaka kuwi siswaku, Janaka kuwi anakku, kae kakangmu. Inggih. Nek tak dawuhi apa-apa mesti sendika dawuh. Nek aku sumelang, mengko nek nganti aku kuwi tekan Madukara, ya nek Madukara kuwi ora ana sapa-sapa. Nek lagi do mlumpuk. Ora. Nek putra-putra Madukara do mlumpuk, mongko aku kandhara Janaka njaluk Wara Sembadra. Ha, anak-anake Janaka sing ora trima, mongko anak-anak Pandhawa ki nek karo aku kaya ketemu roti tar. Nggih. Kaya arep ngantemi terus. Oh nggih, lajeng paringipun. Ngene. Ayo do malih. Malih napa? Malih kertu. Malih saka Begawan Durna. Aja wujud Begawan Durna. Lah ketah wujud menapa Rama? Wis ta, manut karo aku. Kula mboten saged. Sadek sedak apa? Satama sedak apa? Inggih ngestaken dawuh. Wah, tak sidikara. Anut marang lenging ciptaning Begawan Durna mesti kakon penjanganing Bambang Kumbayana. Marata sawangan. Apa wujudmu Satama? Walau gembar manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Kula dados napa Rama? Ngerti ya, kowe iki dadi Gatotkaca. Waduh. Malah sajaipun kula kok saya melang-melang. Melang-melang piye? Mangke nek pinanggih kalian Gatotkaca ingkang sejati malah remuk awak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Monggo dibingkilke nek remuk. Inggih. Aja semelang. Inggih, Rama. Dados Rama dados menapa? Ya bakal dadi wong sing cinaket karo wong ning Madukara. Ngono. Gandeng kowe dadi Gatotkaca. Aku tak dadi Setija. Lho. Mangke malah perang. Oh iya ya, asal maksudnya bapakne Setija kuwi sapa jenenge? Kresna. Wah, Kresna. Men karo lagu nyebut. Malah dadi tontonan. Aku tak dadi Prabu Kresna. Prabu Kresna yen lumrah mlebu metu kasatren Madukara ora ana sing ngelekke. Janaka tak dawuhi apa-apa ya mesti Gestupada. Sembadra tak jaluk mesti diwenehke wong aku kakane Sembadra. Sawangan Ki Satama. Sampun wujud nata Ndrawati Rama. Oh, wangsuk mengono mati kowe. Ana sasmintaning ingsun jagat waisaning Ubathara. Lawi suwantenipun ngaten menika tasih kadenangan. Kirang alus Rama. Oh. Mboten sangangen kaya ambulan. Ni wangsuk mengono mati kowe ana sasmintaning ingsun jagat waisaning Ubathara. Atmajaku ngger pringgondani Gatotkaca. Wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Prabu kurang gedhe. Wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Prabu gedhe sithik. Wonten timbalan ngadhawuh menapa Kanjeng Prabu? Nah, cocok. Ayo, Ger. Derekno awakmu Ndwarawati prapta ning Madukara.
Dina iki uga monggo kula dherekaken ngambah Dirgantara. waduh mboten saged Oh iya ya. Ya wis. Rasa mabur-maburan nek tiba ndak malah lara. inggih Liwat ngisor wae, mlaku timik-timik. Sing baku tekan Madukara. suwawi kula dherekaken Kanjeng Prabu Ayo ger Gatotkaca. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Kakang Gatot bisa geni piye? Ngerti to apa wigatine dene Kakang Garukaca tak kanthi? Iya. Siji. Para Pandhawa ngene pengin kedunungan Wahyu Tejamaya. Angka loro ana kabar pawarta lamun Ki Lora Semar murca. Iya. Mongko pendak-pendak ana Wahyu sing arep wibana ing jagat kuwi sing gayuh ora mung Pandhawa tok, peranganing titah akeh banget sing kepengin kedunungan. Iya. Mongko sing tak kawatirke nek nganti mengko Wahyu kang bakal tumibana ing jagat iki mengko kapireng dening para sata Kurawa maupun Denku Kurawa. Tan Wurunga mesti bakal ngobak-obak banyu bening, ngobak-obak katentreman, ngobak-obak para titah ingkang bakal nggayuh Wahyu mau. Iya, Dimas. Banjur sak banjure kepiye aku manut karo kowe. Mula Kakang Garut karo aku kudu ngrondani kana negara Ngamarta aja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangindrajala. Iya Dimas, pun Kakang mengkari manut. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Kakang Garut pindhah kene. Ana apa Dimas? Suwene nggonku mandheg karo kowe ning tengah dalan. Lah kok kae ora pangling ana piyayi loro mongko yen tak sawang lair aku tepung ning batine kok ora padha karo laire. Tegese piye? Mara to coba wis padano. Waireng Dwarawati. Lah kok nganti karo wujude ya padha karo kowe Kakang. Lho. Sapa wani padha rupa karo aku minggir tak trajange kok sik to kok sik aja nesu sik kae nek dadi kowe wong kae nek dadi kowe gampang konangan mergo kae dadi Garutkaca ning ora eling nek ora iso mabur apa iya sing arep sapa sing arep Waireng ning kok batine utawa jerone dudu Waireng jerone sapa jerone kok kaya Eyang Durna sing mburi Gatotkaca kok jerone kok Asatama. Iki do ngopo ya iki? Apa entuk tanggapan reok apa ya? Aja sembrono Dimas. Ya pancen ngono. Aku ya ora bakal kurang akal, Kakang. Ayo nek pancen kowe pinter, tututono karepe Wisanggeni. Ayo kowe ngejak piye? Adikku lanang Wisanggeni.
glaguduk swara gembol semorante obelo. Kok kaya ora wangun. Wis to saisane wae kok. Andeng-andeng ana mripate diculek dadi loro. Anakku nggih rasa tama. Kula wonten timbalan ing adang menapa Rama? Lah, iki kok ana wong sing nyubriyani. Ngarep kae kok kae katon kaya ana Sinuwun Prabu Ndarawati karo putuku Pringgondani si Gatotkaca. Satama, Wonten dawuh. ayo padha diperpeki arti ndak menyang endi sajae kok nyubriyani. Monggo kula dherekaken. Ana sasmintaning jagat wayane Bathara. Gatotkaca. Anakku Pringgondani nggih Gatotkaca kok mlayu. Sewu-sewu kalpatan nyuwun pangapunten, Bu. Ana apa? Kaget kula. Kok kaget? Menapa panjenengan sampun ati prisa ana Satama kok mabur. Tenang, santai, Gatotkaca santai. Ora usah giduh, pikirmu ora usah giduh. Mrene, ayo mrene. Wah, kula kok kuwatir. Niki kok ketoke konangan. Menenga. Menika kados Bapa Mremban Durna ing Sukalima Mremban. Gondhok bleguduk swara gembol sumorante. Hawela. Gatotkaca. Wonten dawuh. Durna kok alus. Inggih. Bapak Durna, inggih. Iki kaya Satama. Inggih mekaten sinuwun. Lho Satama suarane gedene raja mak-jamak. Hawi wangsul mawon. Aja mbeda rasaku to, Jal. Tak cokro gundulmu malah mati kowe. Kresnane kejeme jamak-jamak. Nuwun sewu Mremban badhe tindak dhateng pundi? Gondhok bleguduk swara gembol sumorante hawela. Anak Prabu Ndarawati ngantos kejot raos ing manah kula. Dene jenganti rawuh wonten ing papan mriki. Wonten wigatos menapa? Nggih, mboten dados menapa estunipun namung badhe tumuju wonten ing kasatriyan Madukara Mremban. Wigatosipun yen badhe nyuwun Wara Sembadra kinarya sarana tumuruneng Wahyu Tejamaya. Oh, lah Satama, Asatama. Kula wonten dawuh. Cilikna suaramu Satama. Kula wonten dawuh. Nah, semono, heeh. Volumene aja gedhe-gedhe ya. Inggih ngestaken dawuh. Iki anak Prabu Ndarawati bakal nggayuh Wahyu Tejamaya mongko bakal mbutuhake Wara Sembadra. Mongko Wara Sembadra kuwi rak wis nggone Janaka ta. Lho lah iki nek nganti kedrawasan bakal gawe kapitunaning para Sembadra, gawe kawinaning Janaka, mongko Janaka kuwi muridku Asatama. Ngerti dhewe ta Janaka kuwi muridku sing ora lulus-lulus. Inggih. Nek nganti Janaka iki mengko kelangan bojone apa ya kelakon apa Ratu Ndarawati kok rusak marang katetremaning jagat raya. Ana Ratu Ndarawati kok rusak katetremaning jagat raya. Mulai keparingipun Kanjeng Rama kados pundi? Sakarep Asatama Mulai dipun paringaken menapa dipun keparingaken Rak Nalindra kalian Gatotkaca menika kula potol gulunipun. Pelajar mawon sing pelajar mawon.
Asatama kok motol ki cara ngendi? Iki wis meh dadi gelute mergo nggonmu nyuwara kleru dadi do wedi. Asatama kok motol sirah. Asatama kok nyupiti. Iya. Sing gedhe pangapuramu. Gugup dadi Asatama. Ora kulino dadi Asatama kok dadi Asatama ki marai gugup. Bingung lek arep caturan piye carane supaya aja nganti kadenangan. Asatama, Wonten dawuh. aja diculke. Wong loro kae mesti bakal ngubah-ubahkan terman jagat raya sarta bakal bebida tumrap wahite Jemaya. Doya, Ger, doya. Suwawi ku lho dherekake.